soto diwadahi bareng bareng ditinggal bojo mlungker kaya trenggeling. Mulane sing rukun ta. Cok geger-geger. Negara kita kemari balot dinawe perkara sanjang pangan gampang telek sing penting dolor srekepa nyambut gawe perlu kanggo nyukupi rumah tanggane. Wong kita ayo padha sing ngerti nek nyambut gawe sing ati ayo padha ningkatno produksi tani perlune supaya lancar jalane ekonomi. Pancen umume negara kita negara kemaripan karto tur arah bidang sanjang pangan ayo diutamakno supaya makmur uripe bangsa kita. Tapi syarat sing utama kudu bersatu, ojo sampai tukaran apa sebab bersatu iku dolor pancene perlu supaya negarane cek tambah maju. Mula nang pancen perlu tuku welut dina Sabtu paing lunga nang greke wong dadi manten kok balak-balik semaput sebab eling kuburan Gresik. Kasih areke pancen cek gantenge, kasih sopan santun anake wong sugih. Sing marai eling dudu apa-apane, sing dadi ati brengose meting krang dhewe. Ayo mlaku-mlaku cak. Ya. Dioper loro ya. Ora nyono ora
peteng aku umekai cacak sing tak kudu bebekne bojoku dhewe mula aku kaisinan terus ngalim mlaku ngetan kepethuk arek kok peteng-petengan bareng sing tak jawe dadak bojone paman tepak guyang jaran diguyang pinggir lapangan cabah seman melayu ngetan diuber hansip garis nyolong kentongan namung semanten citungan pulau jalan boten borong karesa ayo ngitung didik dirit jagane lek ana maneng soalnya sing ngarep wis kaya ngono dadi saiki mari dirit-irit dilos maneh dadi ngetokno dhuwit lek terlalu bral-brol iki sing mburi doyong tapi wong mosok kurang akal jadi aku ben tau ngomong kantong iku suwah tapi lek akale cak blontang panjenengan akeh saiki marung barang. Kerupuk sak blek bukae jam 1 bengi tutupe jam 10 bengi. Dadi pendak bengi. Oleh Joko warung sampai ngantuk. Kebendak kebentuk sampai rambutnya entek ketatap meja. Ah ini Wonder Blonde. Berapa iku? Lho jare penoleh ana Amsterdam kono celukane Wonder Blonde. Iya, tapi lak ndok Amsterdam. Lek ana Inggris kono, Nederland. Van der Blonde. Ngono. Van der Blonde. Iya, dikae Van der ngono. Iya. Aku saiki bisnis. Oh, sing ngurusi bis Bali ku bener ta? Prasamu kondektur saya. Bisnis iku saiki dagang. Oh, dagang. Marung. Mosok gak ngerti. Lah kalebane surat kabar. Oh iya aku maca nih. Sing gelek maca komik seru. Iya. Lah apa warung dilepono komik? Maca surat kabar nduk pojok sih. Iya nduk pojok dhewe. Iya, warung peok. Iya pancagake kurang siji kok. Warung pojok. Warung pojok. Rame terus yo. Wong gegeran tok. Hah? Gegeran terus. Lho wong prauto kabeh mandek ngono kok. Mogok ta? Gak ngetap bensin ya. Yo andok. Lah apa mogok nang ngarepe warungku? Maneh peno cek gelis kesuwur ya. Iya. Peno iku nggawe kaset titik lebokno nang amatir-amatir blontang marung dadi nggawe lagu dhewe. Iya. Lagu ciptaan peno dhewe. Wis sik mburi iki ya tak lebokno nggone apertensi. Terus ya apa? Jenenge warungnya apa? Oh, wis tak kei dhuwit gak dilebok-lebok. Wis tak kei dhuwit gak dilebok-lebok. Lho. Aja kaget ngono iku walas-walese, Cak. Iya, antarane hukum karma. Aku yang menyadari. Lah iya. Karma. Lah iya. Dadi saiki ana sapa sing mrono perlu dilebok surat kabar tawar gak, Pak. Iya. Dadi riwayat sing wis kudu eling sampean. Iya, kudu menyadari. Mane wong andok nang rene iku kudu mlebu wis kudu ninggal dhuwit dhisik separo. Ngono kok potong tek pira potong. Rumah samu opname ta ya, Pak. Iku gak nggone rumah sakit kadek bayar separo iku. Lho, jare sering-sering pernah iki dibijuk arek-arek. Iya, kadang-kadang nek kanca dhewe wae wis ndablek kuwi. Sopo sing gelek rono sapa? Sapa maneh? Wirai. Hah? Wirai. Wirai iku lak bonmen. Oh, iya wong cedhek ya. Iya, gak apa-apa wis tak anggap wong rewang ngono. Wis biasa iki. Lah, dinis nduk pinggir warung penapa niku? Iya, jane saiki ya melok pemborong kene. Borong apa itu? Borong gawe mbo ya. Nyambute gawe ado mangane nduk nggonku. Cuma masakane apa ae nggon niku? Lho, macem-macem. Masak encit ono? Hah? Masak encit. Masak encit? Iya. Ono maneh. Iku ya apa lek carane masak encit iki? Ngulek sambel ya bareng iki terus. Aduh, apa niku macem-macem. Masakne apa cit iku?
warungnya masih cilik serba ono, Cak. Iya, aku iki sego rames ono, rawon ono, sop ono. Oh, rames. Ono. Diramesi? Hah? Dadi diramesi. Sego rames iki gak diramesi. Sego uwek iki. Apa? Dikremesi lho, sego rames. Wah, rames iku macem-macem ya ono tempe, ono daging. Oh, ngono lho. Dagingnya ndelok-ndelok. Daging apa ae? Macem-macem, kadang-kadang dagingnya gajah. Tapi gak apa-apa, Cak. Gak apa-apa, wong sing penting lah income. Iya. Uang masuk. Hah? Uang masuk. Ya, nek wong metu lah outside. Sing penting lah uang masuk. Income ya. Lah terus tapi nurut arek-arek iki lho. Iya. Terus langganane pokoke akeh. Iya. Iku ngladeni wong, Mon. Apa? Ngladeni wong. Iya, kadang-kadang ya hansip. Lho. Kang ono arek cilik-cilik iku ono langganan barang. Iya, kadang-kadang arek cilik barang. Nek arek cilik gak merupakan dipencuk. Oh, ditakir. Kon sakane selamatan 8 dina ya. Wah, kon iki wah. Kombine apa ae es ono? Es ono, es setrup ono. Anu, sidik si es. Hah? Atau patola si es. Wah, kon iki wah, kon iki. Lah ono sidik si es gak ono kono. Sidik lak bolo dhewe. Dadi sak kantor mbak awak dhewe. Sak kantor iya. Ya apa elek sih? Ya elek penuh timbang sidik. Iya wong kono diramut aku gak diramut. Sapane iku salah kaitane lah, nang bos kaitan wis ngono dadi bos iku. Iya. Kabeh ku nggo rezeki dhewe. Tapi iki karinotoi. Nah, karinotoi lek panjenengan iki lancar penuh mesti diangkat maneh. Iya, Mas. Ya, diangkat tansah gak dintepno ngono gak apa-apa. Tapi diramut maneh. Ya wis mudah-mudahan. Cara kucing dibuak ngono. Heeh. Dia upamane kucing. Iya, upamane kucing. Iya bener. Terus aku ya anu apa? Ngedoli wong ya tak perkiraano ya an. Iya. Nek satu iso siji dhewe, sembarang tak layani. Lho kok siji apa? Lah saiki nek 250 bare satu sak siji ta ngedoli sego. Iya. Ngene lho. Lek kanca piro lek kanca? Nek kanca ndelok-ndelok. Kanca iki gak celana tak gak sarung ngene. Oh ngandel lah saenake ta bangga sarung bangga celana. Biasa nek sarunge njaluk murah ngene lho. Mosok gak ngerti kono. Nek celana wis rada ben apit lah ngono ta. Apa mau gak sepatuan siji dhewe? Siji dhewe. Iya, lek apa mau gundulan. Gundulan wis gak perlu tak kei sego, tak kei permen ae. Ya sing gundulan iku golek gak bayar, kok. Kon iki seneng nek ana kanca teko rae. Tapi daftari makanan lah ana kono. Macem-macem sate bareng. Suike. Hah? Suike. Teko anu wis kodhok. Teko kodhok. Iya. Ono, teko kodhok ono. Ojo teko kodhok, teko trenggiling ono ae. Suwike ya teko kodhok lho. Ayo, artine kodhok kelak akeh macam kintel-kintel. Kintel mosok Mas. Iku ndelok-ndelok. Nek sing mangan mendem doyan kintel lho. Tapi foto peno gedekno dolan ngarep, trimano dodol kintel lah. Lek peno nduk ngarep digedekno koyo dodol kintel. Iya, Pak Jaje. Panjenengan kudu duwe publikasi Pak. Iya. Cuk buru ki tak gawane arek wedok supaya ada daya penari. Iya. Gawa kok arek teko luar kota. Arek Trenggalek loro ngene. Saya kembang-kembangan. Lu kene rong dino mati karo. Saya tarik ya kepake. Hawane panas ya gak kuat. Iya perobaan ya. Kono kan pegunungan ya. Wis saiki gak perlu kakean pengeluaran depen dhewe pokoke sopan santun guyang-guyu. Dadi masih gak ono wong tuku peno kuwi belajar mringis lho. Meneng-meneng kok kaca mringis. Engko lak ketara sing ndi sing gendeng lak ya. Mringis ae. Saiki ono masakan Podomoro iku leksanane bab Podomoro iku akeh wong seneng ya. Apa masakan apa padha sembarang ana Tatung Moro wis dadekno siji. Terus ana Brambang Moro suletan sedep-sedep. Kadang-kadang ya ana wong pesen sampah ya ono. Kabeh dimasak ya apa kene. Lha ya. Terus bagian keukangane sapa lak kudu ana keuangan. Lah tuh dhewe aku lak gawe cetekan ya apa jenenge? Komputer. Iya komputer. Iya. Ya itu. Iya. Tak tukokno kok lek rezekimu gak ono kandok. Lah apane sing tak pijet to gak ono totalan.
Repot ya. Ngene lho. Amri larise ngarep ke ana warung blontang dengan urut sekali. Jadi ambek ngurut pisan. Ngono lho dadi kok wong. Ya tambahno tusuk jari cek tambah tua. Iku lak male pijet kabeh lah. Gak apa-apa lak ana loro. Sing penting ana income. Saiki pamane ana wong loro situk mangan situk pijet. Sing kondisine sing ndi? Iki kudu iya kan. Kudu mburu dhuwit lho sampean. Iya pancene. Ayo tak badhe saiki urut karo sing mangan kondisine sing ndi? Atuh sing urut didhisikno. Sing urut didhisikno. Lah sing mangan lek ngenteni. Lho engko ngenteni urut cek mangan maneh. Urut ayo wetenge dipecet. Dadi mangan cek akeh ngono. Ah kok ngene. Ya gak iso digaro-garo lho, nek garis pemisah lho. Lah. Wah. Waduh kok tak peseni helder lah apa kok gawane beldok ngene. Wah iki gak kerem blas iki lho. Apa rek? Waduh. Lambene kaya kura. Repot akhir kepethuk kucrik iki repot. Gak. Guyon. Iya wis lumrah wong urip iku kan kudu guyon. Lah nek mangkelan iki gak itu. Ya lek guyon nek maten gak apa-apa guyon maten itu kan gak apa-apa. Iya. Saiki ngene aku metu blontang ambek awakmu iki lho. Jange tak hormati. Tak jam mangan. Kon iki temen ta. Lho iya kok balik-balik mangan warungmu iki bosen. Sing dodol kempro ngene. Pancene kempro teko gurune kok. Nek kempro tambah lari saya iki. Sugihan ngono ta? Iya. Ojo menjaga kebersihan. Sementara ambek tole gak anduk nang warung peno. Lah iya golek rumah makan. Man warung liyane peno, man warung liyane gelem. Ya gelem. Pokoke ini ya apa iki? Yo. Duit ta? Iya. Lho aku. Jadi temen ta. Iya. Ojo sampai mari mangan dadi perkara ya. Lho aku rek. Wah, iki ya percaya ya. Jadi gak keberatan ta? Enggak. Aku iki mborek rek piro ae. Iya. Awak rek swidak tak bayar ijen. Lho. Ojo. Lho blas. Awak rezeki. Blater iki. Lek gak ono. Nek anu ya tentang rek bonus mborek aku ngono. Lah ya iki sing gak enak teko bene. Tapi Ayo gak ya. mangan, iya. Manang ndi? Peno iso mangan ta? Hah? Iso mangan. Umur piro gak iso mangan? Lho gak ono bae untune lara. Lah, mbok menawa engko atik ndulang dhisik lah malah dadi resiko. Gendeng ta karek dudulan. Wong kasih mangan ta. Lah cuk napa tak kangane? Ayo apa sing tak kangan? Ya sego. Lah iya wong atase sego. Lah. Piro kekuatane sego? Lancang ae. Ngene lho, Dang. Pokoke gak bayar nyesek kae. Sege. Mangan nang warung ambek mangan nang rumah makan. Kono nek mangan nang rumah makan dia apa sih? Mangan biasa. Meja didep. Heeh, Lho, lho kursi. Terus dipangan. Iya. Lho alah. Weteng peno nek nekuk. Heeh. Iku oleh gak iso akeh. Iya gak ono. Ndingkluk kok. Carane njejeri ae wong andok, peno nok mburine wong andok iku mang. Nah. Jagani mbok menawa sing andok manyendok, luput oleh ngemplok, caplok ndek. Ambek melet tapi. Iya, ndok apa ngenteni mricite wong. Oh, jagane nek mbrojo. Iya nek mangan lah nek rokokan. Caploken. Mbrojo bis gosong kene. Niku ya apa kan? Wong tuwek ri kok begitu. Lah iya ya apa lek nggodha wong. Nek ngenyah. Ya ro ngenyah ta? Ngenyah. Ngenyah seger. Ngecapi. Muluk iki. Nyaplok. Iya. Pada umure peno iku nek sak sendok ngono pirang kecapan? Nek sak sendok. Iya. Ya rong kecapan cukup. Lho. Delok gembuke sego lho. Waduh. Lah nek wis encer kok sak dikecapi terus. Wah, kok iki. Aku mantap bener. Kliru ta? Iya. Waduh, nek sak sendok, rong kecapan iku nyiksa weteng peno. Weteng kurang halus. Sak sendok 40 kecapan. Nek lembut dilek. Berarti sak sendok. Awak sehat, 40 kecapan. Lah nek rong sendok. 80 kecapan. Nek sepiring lak sedina sewu. Iki mangan tak endek kos. Kok lah iku gak ngerti peraturan kok apa ya. Cara risane wareg maneh. Nah. Mangan sak sendok, jombene sak gelas. Nah iku peraturan iku. Wah, apik. ngene titik ngombene akeh, tambah cairan. Jadi sak sendok, Ngombene sak Sak gelas. nek rong sendok, Rong gelas. atau di sak sendok banyune sak drip. Buyar blendingen wis. Wah, kene iki. Lho, lah nek kuat
Ya apa katek cairan barang. Ri. Wis perkara mangan cek diatur kono badhe pangan badhe usup-usupno nang irunge. Sing penting ngajak mangan ngono lho. Lah ya diatur dhisik ta. Wong atase mangan ae. Gak ngene diatur mangane ya. Ya apa? Iki lek mangan lak kesuwen, mergo untune akeh sing wis gak ono ta. Iya. Saiki cak blontang ya mangane dijungkir ya kok. Iki sak ndukuro yo enak. Yo, pengen di. Dadi nek ngene lebokno wong kelelep ae. Dadi banyune lak nuncet ta. Lapo mang dijungkir iki? Kono iku mosok kalah mbek lawa kalong. Ya apa? Kalong nek mangan jambu ambek jungkel ngene. Iya soalnya lak wis latihan. Lah nek aku dijungkel ya numpet aku. Hei, mangan apa ri, Pak? Ah, mangan rek. Mlebu restoran beleng. Wong telu. Kursine mek loro lho iki. Kursine mek loro. Sing loro kon ambek aku, lho nggo kono. Ya. Lah kon jaga lawang. Aku jaga lawang. Jagane ono musuh teko. Wah, aku Mlebu wong telu wis. Mlebu telu. Mlebu telu. Iya. Iya. Heeh. Babu diceluk. Keranjang jaluk. Gaya apa ta? Lah kayak nutupi kau ni kan. Apa jaluk keranjang iku? Yang jaluk bone iku lho ya. Bukune. Bone panganan iku lho. Iya. Lah macem-macem lho. Nulis dhewe. Nulis dhewe ya. Kon biasae seneng sego apa? Begulen. Aku rawon. Lah kon tang. Masih sego wadang lah arep ae. Sego golong wis ono iki. Senengamu apa? Sego apa? Duduk selamatan iki. Ya rames. Oh, sego ramon. Mari mangan dulu. Iya. Ini kalau gak rames aku buntut ae. Eh? Kok buntut? Buntut apa? Hah? Buntut apa? Buntute becak. Lah apa buntute becak iki? Tapi tak celeng ta. Lah kono masake apa lah? Apa buntute ulo cabe? Wah, kene. Awur. Ya buntute wedhus. Ya wedhus. Wah, mari mangan. Iya. Kopi ini diatur. Ayo. Kon perlu ngombe apa lo? Susu ae. Nah, aku bir. Lah peno. Banyu adem ae. Lo kok banyak adem? Iya tahan lama wis. Ah, jaga gengsi rek. Oh, wis gak ganti-gantian wong telu ae kadek. Oh ning ngentekno gengsi kok. Kancane mburiku akeh sing ndelok sampe sini-sino. Bir. Bir. Rokokan. Ya, saya kon rokok apa? Kretek ae. Aku rokok putih lah peno. Ah penjalin. Kok iso penjalin iki? Iya. Saya nambahi untu loro bareng ya. Ya rokok kabeh ngono lho. Mari mangan. Mulene iki numpake diatur lho. Iya. Ya numpake beratur. Ya mah bebek. Nah, aku biasa mentor setan apa no? Hah? Pernah numpak apa? Ya apa aku gandol prauto ae ya, Pak. Ya gandolan ngono nek gak cukup. Total entek pira kira-kira? Hah? Entek pira kira? Paling-paling nek wong telu paling-paling 10.000. 10.000. Iya. Lah iki ana dhuwit 2.000 karine tambah ono. Tambah ono ta? Iya. Aku mah ya gak enak, Pak. Pikiranku mesti gak enak. Pernah lah kate blonjo lah ono dhuwit sian. Lho nek ono ya ono. Nah iya. Kon seneng nek aku turu njogo. Ya, Aku seneng bojoku lah. ngadaku wancan kanca-kancaku liya gak kaya iki kok. Sabar iki kene. Kon delokane iki sume iki delok ndak kaya wong ambu-ambu. Kene saiki aku sing ngatur. Ya aku iso genah. Acarane Sapari gagal. Saiki acara melok aku. Nanti. Gogone sik. Iya. Apa? Golek iwak nang kali. Oh, golek iwak. Dadi iya gak usah kakean pengeluaran. Ya pernah nyemplung dhisik. Heeh. Tantene dhuwur. Iya, Ya. dino loro. Oleh iwak ta. Iya. Dadi aku nyemplung dine. Iya. Kan minta njogo. Iya. Lah timbangane ngono, ae disetrum ae apa. Akeh wae sing mati, disetrum ae. Kartolo yang ngono kene. Lho, apa? Wis, nek pernah gak gelem gogo iwak, kalau pernah gak mudun dhisik, pernah ndukur ae. Aku Iya. ndukur ya. Iya. Ya awak wis tuwa Iya. ya. Aku betolo gogo iwak. Gogo iwak. Engko aku lewat lele tak unjalno ceklen. Cek. Tampan lele. Nah, Cekelen cek. cek pinggire ndasi kok cek. Ya, tak unjalno. Lulut lele. Iya. Nek lulute lulut. Iya. Lah nek kepatil. Wong lele ku nek mati panas kadem. Lah mana pernah kalah mbek iwak? Hah? Masa kalah mbek iwak, nek pernah dipatil-patilin dhewe. Apa sing tak gawe mati? Macem-macem. Wis kamari lek perkara mangan aku sementara mangan nduk warung Cak Brontang ae gak ado-ado ya. Rona ya. Iki kokut kok. Wah, iku ngomong si akeh ngono lho. Ya apa sih kok iki? Wis suwe. Wis suwe apa? Lho, masa kok gak turun apa? Kena landasan ngono lho Pak Gunti. Nek
Walanda, tapi oleh kerugian. Oleh kerugian biyen. Tapi wis entek. Dari tanahnya diganti nek Nusa Kambangan. Rencanane mberono. Nek gak salah mbek kon antarane iki. Wah kon niku. Wis ngene perkara objek saya kira wis aja ngurusi kanca. Iya. Pokoke kurung marung dhewe ya. Rugi badi PN lah pernah nyambut gawe apa terserah. Oh biasa ya melitur ae. Lah, Loh, ngenyak iki. penggawean cek senenge kon iki. Melitur iku pira asline? Lho, nek negara kan melitur kapal terbang sapa? Iya. Mangkane kulit nugilat. Bletar-bletur ae. Lah pun mau gak tambah gila pinggir. Wis timbangane nganggur kon. Ane, Menen nang omahku. apa? Omahku blituren. Ya wis. Wis aja kuwi ada. Aku tak mulai dak. Wah, Iya, mulai iya. den wong. Wis pernah mbek aku ya kembang sentul ae. Ono sing ngalor ngidul. Ya ya. Ayo. Ayo. Ini ya kon niku. Kakak emang di mata apa? Heh? Di mata apa? Di moto apa ya biasa ya diseret ae rek. Oh kabar tak no. Kak, kayaknya wis dikaris belah itu. Ya kon niku wah. Kon niku termasuk wong tani, mosok gak ngerti sih. Panen ben wis saiki siji. Nek panen biyen niku repot, pengairannya kurang lho. Kurang lancar. Wis blake cara mlayu ta. Pengairannya. Banyune gak lancar lah, saiki diatur mek irigasi. Bae oleh piro? Eh? Oleh piro? Oh nek iku. Kok siap deh? Ya ya iku le nek pitung pintal. Lah ngono wae. Panen ping telu iki. Memuaskan. Oh, memuaskan. Tahun pinter aja. Menyegarkan, memuaskan. Ayo. Durung kedele. Iki rencanane tanduri apa, Jang? Ya, Pak. Tanduri apa? Kecubung. Ya apa nandur kecobong iki? Enak ngono cek mendem kabeh. Kon niku Saiki usaha semua. yo balik sami sik nang pari Lah maneh. iya kan CJ. Iya. Anu, apa wingi iku mari IR terus apa? Lah iya. Mari Mari macem-macem ngono lho kan. mari IR Raden Mas ngono rene. Kok kon niku Pari. lah ya pari, Dik. Masuk untuk Raden Mas. Mari pari kedele terus iku menyok pohong Kala pendem. Kalau pendem di mayit barang ngono kan. Blakrak sampe niku, nek jak ngomong temen niku kok. Kon pringisan ae ngono, aku iki wayah mangan. Mari teko sawah delok banyu wayah mangan kon jak badean ae. Kok Kon niku. takon hasile kok gak oleh sih. Iku hasil total mburi lak ngono nglupuki piro bayare wong piro lak ngono. Kok Iya, nyene gak sampe kandangi dhewe, mangkane sampean niku aja sembarang buruno ta. lha apa wis suwe sik balung-balung pe arene. Ya ngerti ditandangi. Nah, cuma aku lah sebagai bos lah saiki. Basa apa? Eh? Basa apa? Bosok. Bosok apa? Yo ngatur pari lho, pertanian iki. Lho aku wong cukup bareng. Alah Kang, adane sawah hektaran, wong sawah sakmono ae. Masih sak cuwi lah diatur ah. Kon niku. Nek ngature pinter ya hasilé akeh. Lho iya lah kok nyandang foto mangan wareg. Kata kok sapa itu? Ayo ngomong. Apa? Ya teko makmu. Ya teko wong tuamu. Oh. Ya gak apa-apa saling membantu. Cuma aku pesen ngene ae. Kanca yo akeh. Wong aku nek kene termasuk wong asli kene. Wong pribumi kene. Wong TIY kene. Akeh. Lah yo TIY wong asli kene. Cuma kanca nek rene yo hormatono. Apa kemampuanmu? Iya nek ana ya gak perlu ngoyo-ngoyo sih. Iya. Soale meneh iku nek gak salah ben meneh iku panen ketan kok dhewe. Itu ku ya apa? Yo tetelno iso. Netel ku ya apa sih? Yo netel ya apa? Kok wong dewok. Wong wedok gak ngerti netel ya apa? Alah wis gak kan macem kan ketane wis padang ngono ae tak kei klopo. Lah iku anu diceplok ngene lesu ngono, Dik. Ditetel. Oh, dilembutno. Dilembutno ya. Mari dilembutno terus. Dibuat perapatan kene. Wah, mau dilembutno diapakno ya ditetel bek kanca Surabaya teko sing ado-ado. Cek ngono ketan. Dibunderno iko ta. Iya. Kendang. Lah iya, mek bunder to gak ro udo nek glindingan ngono. Apa arek kok dakno ngawur ae. Gandengane biasa tapi kok mbek tetel. Iya enak kene. Waduh. Iki aku ape metu sih, Dik. Soale tuku mes apa? Gawe ngemes iku ta. Iya, gawe mes kali.
Kok kali dimes. Lho kene sawah. Ada. Lho. Mangga. Mosok pamrih. Ana ta? Oh iya iya. Lho. Tak blontang. Oh. Aku gak panggil bareng bojomu wong panggil. Iku Jangan lawak. sapa iki? Wong Ambon ae. Wah repot ambek bocah terong ya. Ini ya. Pate panggil barang apa nih? Bener iki ya. Bener ya. Gede cilik sik hubungan famili mbak aku. Lah ya apa maneh ngono kate panggil. Lah iya mosok ngilokno aku iki adik peno kenek. Ngilokno aku buta terong kok kaset sih. Aku lak suwe gak tau sambang mrene. Lah iya. Ya apa kabar kewarasane lak ngono ta? Oleh pengecu peno, Cak. Lah iya. Tapi aja ure-ure wadine dulur. Gendeng ta? Oh peno ngono. Kon tak Anane kaplok aku iso pisan ngomong. Anak aku iso ngomong dulur sebab peno iku anake Nyai Raki lak ngono. Iya. Iya, pancen bener pancen. Ya iya. Tanggep dulur ya dulur. Iya iya iya. Iya ta, tanggep kanca ya kanca. Lah iya. Ya apa perkembangan pertanian nang nggonmu? Wah, nek ngomong gegetutu lho Cak. Ya opo tek. Ini dimandes tuh. Kuat omong temen ya diguyoni. Ya ngene lho, marakno gak doyan mangan. Loh, ya apa kabar iki? Yo kabar apa? Ya oleh pendungamu ya. Yo kok apa kabar? Ya oleh pendungamu. Lah anak peno Edi Slamet kok sik ono ya? Oh, saiki tambah maju arek. Mosok? Heeh. Tuturane kurang ajar arek iku. Lho, kok iso kowe? Oh, nolong pacul lho ini. Edi Slamet nolong paculku. Pacul iso. Ya pacul lho mburi Joko gak pamitan gak balik-balik sampai saiki. Iku arek maju goblok. Oh, parek nyele pacul gak pamitan gak balik-balik ada lo maju. Soale dorane lak nduk nggonku ta. Dadi kadi nandingno tok ae. Oh, iya ya. Gak ngali aku bingung ya, wong gelek mrene bingung ya. Lah apa bingung? Lho, lah wong ya apa malah luntas tok ngene. Oh, penghijauan. Iya. Rene awak dhewe pager tembok gak iso. Pager luntas. Iya, ketoke ya rajin. Lah iya. Apa sing hidup aku, Cak? Hah? Lah apa sing hidup? Kalau isi mati apa? Apa tak hidup ya apa sih? Lho, dhewe kan ado ambek anu puskesmas. Oh, iya. Lah ngelune sak waya-waya aku gak ado-ado. Ya ono bener ya, iki maju ya ta. Iya kok, Pak. Mbak aku bojoku. Iya. Masa ket manggane suguhan ya. Lah apa? Ditetelno. Hah? Ditetelno. Lah nek ono lah apa kate ditawani wong gak loro, ha? Lho gak ngono, maksude kuwi ya. Iya. Awak dhewe panen beras ketan, ketan ta. Nek peno gelem ditetelno, ya jane bojomu, tekoke tak teteli ngono lho. Kon sing lak mimpes balian. Kene beras piro sih sak kilo? Kene gak salah ya biasa nyari 275. Lu larane. Lho. Larane rek. Oh tak ngono apa sih kono wae. Nah, ndok ana piro? Lho kono ya apa sih? Murah kono. Piro sak kilo kono? Lho. Sak kilo piro? Coba selawi. Selawi rupiah ya? Lho 1 rupiah. Iya. Sak kilo iki. Iya. Beras apa? Lho, beras kencur. Hah? Cabut peno kok selop iki apa? Wah, kok dibuat juga tutu. Lah makane kok lak kandhani ta. Lha Wes aja jatuh beras barang kok gegeran lah kok dhewe wae kok dhewe. Peno iku mulang ditiru anak peno iki selamat kok ngono pekutuk. Kok peno iku. Iki ya apa rupane ono kemajuane. Iya, Pak sih. Apa? Sik durung tuku kendaraan ae kene. Oh, aduh. Tak ya. Tak kan dong. Asik no tak kan kasih ini. Iya ya. Upama mau tuku kendaraan saiki iso, Cak. Konyo temen. Lho, tapi aku jaga awakku, awak wis tuwek, Cak. Iya ya. Kena angin. Heeh. Gak kena. Iya ya. Tapi apa elek nek kon iso tuku kendaraan lak tambah maju ta? Iya. Sing umum sapa? Iki lho ono kendaraan didol nek kon panjene gelem. Ono ta? Ono. Apa iku? Gak perlu tuku kabeh. Apa? Tuku mure dhisik. Karena enak kan? Kok omongane Dikelompokno. Mori lho gawe apa? bener ngomong bare aku gak sungkan bare bojoku ya. Suka apa wis anggap kaya dhewe. Lucune sepeda siapa iki? Lho sepeda aku. Iki ya gawe nang sawah-sawah iki. Nek panen ya wong beli. Kabar. Masih tamen. Iya. Itu tumpak sepeda kene ya. Bangunan dhewe rupane. Iya. Nyisir ya ben tuku ragalane. Hah? Gitu kalau itu terus. Jale. Ah mula kabeh kudu ngono. Iya iya iya. Tanpa Riwayat iki, Cak. oh riwayat. Duit teko diajal kan. Gak ngono perlu kok detis ya.
Lho kok dicicil sak aku maling ta apa? Nek duit sepeda iku teko tetel. Akhire sepeda iku gembuk ngono lho. Kon tak kandhani. Apa omongane kowe aku nawas omongane. Ya sepeda iki aku oleh tuku dhewe ya. Iya syukurlah. Titik-titik ora sing dikumpul. Tapi tak cilik sedih apa? Bener kok. Jadi Nek sampean ya apa sih, Cak? wong atasi wong sedih lu ae piro suwene sih. Kok sepeda iki minangka sikile adik sampean. Lah kon mosok gak iso gawe teken ae. Lah aku iki saemper tak lumpuk tekenan niku. Lah apa kon gawe sikile sepeda iki? Maksud adik peno cak ya nek nang sawah panen kedele ge ngangkat kedele, panen pari ge ngangkat pari. Sepedae kon jemblung nang sawah ngono ta. Kon iki seneng sora kok. Anane sepeda nang yen lak cemplung sawah iku. Lah apa kon gawe sawah? Wong iki nek bathuk jembar ya ngene iki. Iku bathuk ta lapangan niku. Ya apa maksudmu? Maksud ngene lho Cak Blontang ya, Cak Blontang wong ganteng anak wong gendeng. Ya rungokno aku goblok, rungokno goblok gendeng raki. Ya. Nyai raki. Ya, Kon iki guneman metu teko rene ngono. tak ngono, kok kuwi kowe. Aku ngomong ringekno. Lah iya, Aku ngomong ringekno sepeda iki minangka sikilku cari bojoku. Nek nang sawah panen kedele, kedele tak untingi tak mot ngono tak gomule. ya tapi titik sikil minangka cek cepet lak ngono. Iya. Ngono ae sikil. Wah, merubah grammar. Omong kaya dia omonge. Adek dia padha nek iki. Mari adek dia nasri plus ris. Wis tak oleh tak oleh. Ora apa meneh perlu karo aku dulur aku. Foto sasamut, foto limut. Ya kok iki. Kenan di sepeda. Salah ngetero anakku. Ya apa ya? Di keterangan di. Lho ngetero nang sekolahan. Iki lak wis daftaran ta. Nah, lah nang sekolahan kok sepeda. Gampang. Ojo bapak nyiksa batin anak. Lah iya. Aku sepeda lak ngetero anak peno sih. Iya. Anak peno titipno prauto tangki. Ate ndi dititipno prauto glo tetes. Kok niku wong arek dititip. Watase arek potongane gak kalor sak meter. Arek iku kena dijago, Bas. Aku apane, Cak? Arek iku durung apa-apa wis pinter dadakno. Lho ya iki slamet iku. Lho, kon iso maca ABC. Ya, Kok kebuatet, Cak? Moto ABC ae kebuatet lho iku. wis tak gawe sediramu. Ya apa, Dik? Tapi Nek kon panjenengan ono sewane tak sewani. Ojo. Wis tak sewani. Ojo. Kok Ya sampe kuwi sekno. Apa kelambiku tak dekek kene? Lho, temenan. Wis tak kemesenku tak dekek kene. Oh, berarti kuwi tak gawe ne. tuh. Kuwi Tambah bojol iku lan. Oh, gak benjo kemeja kuwi. Oh, lunga-lunga ya kemeja trili ya karo bale. Gak perlu cahane nek sampean gawe ya gawein. Iya. Wong ambek dulur rela apa atik sewan-sewanan iki. ya wis tokno lah, aku sungkan ngetokno. Tapi aku janji ya. Heeh. Wong peno baku dulur ya. Iya ya. Ono sepeda sing tapi ojo sisuwe. Lah apa sih sisuwe? Sampeyan iki aku ape tuku mes. Alah aku metuk gurune terus balik ngono lho. Jare daftar. Ya ya daftarno ta. Iya. Wis datek guneman tak peduli aku balik ngono lho. Kalau wedi tak ilangno lho. Piro regane sepedamu? Lah larang omahku ta. Kalau ngono dolen lho omah peno dolen. Ketuan sepeda. Omah di wong omahe pramuka kok. Wah, panjenengan peno aku. Panjenengan ulo sawa peno iku. Oh. Wis ono ta. Satu ke. Ah, Ono beli anyar lho. Beli anyar iki. piro tuh iki? Hah? Piro kon tuku iki? 500. Iku bel semiran iki. Wong bel semiran tang blontang. Iku anu iku. Apa? Anyar. Iya, gak usine nih. Apa? Kandekane ya. Iso muni lah wis. Ya wis tak gawane. Iki sadel tutupi sadeli lho. Iya. Ku pas ngelis tutupi gak ono sadeli. Heeh. Ayo. Iki mure lang situ lho ya. Ya gak sampean dadekno anu. Masalah rek. Lah monggo bapakmu merinci ngono. Aku ngerti masa aku nyeli sepeda. Budale tak cilik nggawa sadel bali gate sadel. Ya gak ngono lah. Ya apa sih bener mure ilang sih tapi tak paleni kawat ta. Gak engko tak gandenane mur bapakku corok. Lah iya. Wis tanggep bantu anak yatim ngono lho. Kok ngene. Enake. Cak, peno kapan bonggo, Cak?
Menawa kapan bongko ta? Janjane. Biyen aku gak kira nuka ngombe. Wis tak tinggal. Oh iya iya iya. Iso ta iku numpak. Bisa numpak menawa ta? Kon dhisik numpak. Iki lak wis kon kekno aku ya. Dikekno terus ele Mas. Ya iya tak sele. Iya. Soal tak tumpahi tak gendong urusanku. Kon gelem ngetutno aku. Gak apa-apa pedo. Kon iki gak balapan kaya apa? Gendeng mulai wajane ya. Aku numpahi kon mlayu ngono ta. Jane. Kanyane balik tak jopok. Balik jopo. Oh. Tak tinggal ya. Nek terus kadane ya. Hah? Tapi bane delok lho, iki bane denlop lho ya. Heeh. Bane denlop pas kono urupi bane kok. Iya, tapi mar setan. Iya. Iya ta, lamar setan ta. Iya. Wong atas Kok pas iku sing mburi. ya mending mbene aja tuku ban biasa. Tuku ban atas iki lho, gak ngumpul-ngumpul. Kan dokar. Lah iya, kono mosok gak ngerti, ngiri titik. Ya wis. Bawan. Pas sing mburiku. Kalau penenge ditangkap dari jawanan. Wah, ya apa lho. Ojo digerak, sarai suara. Lho. Iso lho. Waduh. Wah, rusak temen sepeda iki rek. Waduh wong nginting ngono rene. Katane kero wis tak kene. Lah teropong kok jaran ngono rene. Teroponge gak ireng, gak coklat, abu-abu. Waduh. Dik. Bapak warnane dulur. Gak mungkin didol ya. Yo, asli aku ya percaya, Kak. Iya. Ayo dicoto mburi kene. Ayo. Mlaku ae. Wah, aku gak di kendaraan. Aku mah ya nurut kali ae. Kon tak pinter kali. Ya ketok ulune jebok takon. Ketok ulune petik mah lho kok bodol. Kon keting nang ono mblek petik lah ngono ta. Kon keting kae kon. Ngono sapare biasa mbubuti wak petik. Petik sapare iku masih mbubuti ya gak tuku petik iku. Lah kepek tanggane. Gak dek lah objeke nok kono. Ya iki dodol petik, Dek. Iku lho apa ana petik-petik dibleng. Dek kan bagian mblek petik. Kok dhek buru wulune tok. Ya, dhek ngapik wulun tok iki kemocing apa? Oh, bagian perusahaan kemocing, Dek. Iya. Tapi ngawur iki wulune kucing gawa. Ya tapi kucing garong. Kucing garong kok. Bener iku. Ya apa kabar arek? Oh, waras, arek. Main di? Pak, main di apa sih kon? Pak, kon main badminton ta? Lho, kan ono arek kok main nang ndi ae saiki. Omahe ta? Iya, enggak. Omahe dhewe gak kena rilen kon iku. Sing nama Josari sapa saiki? Kon iku takon sapa sih lho? Kon nang Josari Ya mbok arek sapa ae kono. Kon nglungkuk. Lho kok sapa? Iku sapa numpak sepeda? Numpak sepeda lho kok serotakmu mendem mbek. Oh cak blontang. Numpak sepeda kok mungker-mungker gak karuan. Iki ta, pancene gaya, tanpa gaya gak ono maju. Iya. Aku junjungan tiba ping pindho. Pancene lulu kalau udan-udanan. Tapi gak apa-apa sepeda gede. Kono aku wis tuwa aja ngebut-ngebutan, masih sepeda biasa lek tiba ya lara. Lah apa cuculan wong. Ayo, wong aku dhewe sempoyongan kok. Lho. Tapi lek sepeda kula gaya pun iki, gak maju ngene iki. Setire iki waliin, dalan isor diwalek anak, koyo balap iki, ngono lho. Dadi aku nyetire koyo kejerungup. Saiki slebor iki bukaan arek saiki gak slebor. Oh, ketok. Tutupe ban gak asih saiki. Rime diguak. Ngono lho. Lek katek ndadak sikil didukno ngono lho. Nek ngerem sikil didukno ndok ban. Ya wis tau tak buak pisan. Ha iya. Tadi aku kena ruji. Driji coplok situ. Aduh, kok seneng ae. Oh, tadi sadel. Lho, ya apa? Kurang maju pno iku. Kurang maju. Iki numpak sepeda gak sadel. Nah, sadele coplok disowon. Ya, sadele disowon. Disowon terus peno numpak iki. Terus numpak iki. Iya. Sing gak ono sulapan. Sulapan ngono. Iki lho pelulange sadel kok boten. Kari pelat ya. Kari pelat. Maju iku tumpak ono lungguh ono. Oh, ngono. Iya. Kon iku dhuwur sapa sing ngene iki? Sing pinggir.
Sing gak ono lak sangat lungguh pelat ta. Kae sompu. Kae bantal. Nah, bantal lungguh ono. Iya, nek iso ditambahi golek Iya. Kon jangan ono Ah, hotel. beres sepeda jet iki. Iya apa? Ijo. Iya, pancen. Iku lha apa balik kok tompo ae? Hah? Balik kok tompo ae lha apa? Kate Kan bau dhewe. nolekno baut barek muhure gak anu. Iya meng tak taleni pedat-pedot ae. Iki coplokan gak ada pedal. Maju ra iki. Gak pedal Gak pedal. Lah terus dipancik ndi? Loh, disorong sik. Hah, kanggo joblok tok iki lho. Terus ditumpaki wis aku. Ada iki saya entek iki geneman. Loh, oh, gak maju blas ngono. Lah nyorong sepeda terus wong aku asemae. Lah pedot ngono aku. Iku nek kapan ngengkel dituntun. Nek kapan josok ditumpaki. Reme dicoplok josok terus ngono lho. Tapi nek repot-repot tuku nang mari. Timbangane kon muruki aku terus. Gak ngono, saiki ya, lek pancen reme gak patek makan, lek jalan iku njojlok, kudu larat. Peno mloro temen isor ya. Sikile ditepakno lemah. Sroet dadi iso ngerem ngono lho. Dikocer lemah, mandet sepeda. Sepeda mandek. Sepeda mandek. Pokokku besek. Kok diku. Kok mulo soro tok ae kok. Gampang wae sepeda kono gak reme. Gampang nek sepeda jojok gak direm, gak iso ngerem. Klambi dicoplok. Nah digubetno nang ngene sepat. Mandek sepeda. Aku gak tek klambi. Iya sing lho. Sangat apa dhewe iki sepedaan iki ya ta. Oke, sing gak rusak kan wong gaya. Wah kok niku. Gak ngono lho. Dadi kabeh wis tak peneng kabeh sepeda. Tapi kabeh oto-oto lah. Apa sih oto-oto? Undangan iki. Undangan oto-oto. Cara dure ku oto-oto ya. Biasa iki. Iya, aku kan gedekan barek Pak Mai. Mai wong Madura lho. Ya balik notok gak apa-apa. Hah? Apa nek godhong otok? Godhong-godhong kon kaya nyebuli ta. Otak-otak iki buruan. Ate gowo ke susu. Iya. Iya, terus ya apa? Lah makanya aku ya njaluk tulung kono panjane iya ta. Utang duwe. Utang duwe. Tapi ono tanggungane. Gendeng ta aku gak wani. Kok ndi sing ono? Iya ya sak. Lah iki ngene lho. Sepedane kabeh tak sel jane. Sepeda. Iya, ya sepeda iki ya. Ono nduk pira sih? Kurang pira kono ono nduk pira? Aku ono dhuwit 40. Ya iku tak silie. Heeh. Tak sile sepeda iki sing gawa aku. Iya. Iya galakno Kartolo. Iya, aku nggo pensil ae ya. Iku padha kon berseni aku. Wong aku iki butuh dhuwit, malah dhuwitku kon jaluk. Masa bawa 40 kurang. Iki ben jane dipek tonggo sebelah. Iya, pira? Lho dipek. Hah? Lek dipek jokekno lho. Dituku. Oh, dituku. Pira? Dina pira? Aku njaluk 5 juta. Pira-pira? 5 juta. Tak durunge dodol sepeda, periksa nang sumber porong dhisik. Iya. Dadi dendeng tak waras lho. Kok sepedane njaluk 5 juta. Tuku ndi? Iya tak tukune wis. Iki delokno apa balung-balungan wis don. Lho, balung-balungan. Kene tukune. Pira-pira? Hah? 20.000 wae. Heh? 20.000 wae lho. Oh, wis pakane duit 50 lah wis bapak aku. 3,5. Ditulis kaya apa? Mau. Kok iku tuku trasek kaya apa iki? 3,5. Wis 30 tajam Ya, kono. 30. Ya, padha kanca. Kapan sih? Wis dua ono lho, Mas. Dua ono dek. Piro 30? Iya ku lho. Sing duwi sapa kok? Cokran. Aku. Ojo diroyok ngene iki lah. Cokran. Aku iki. Lu gak tau urus sepeda. Oh, rebutan ae. Wis ya. Iki duwe gawon selawe, dadi kurang 5 ya. Kurang 5. Kok 5 tak pedhut nang Marono. Kon jam piro kono? Wis tak aku sak jam-jam wis. Lho, sailinge ta? Iya. Ya. Ya, dadah. apa? Sing ora aku dhewe. Ape tuku mes, ape tuku. Waduh. Pesirek kon iku. Lah, kon tengah embong ae. Kok kon gak ro weng. Gak ro wong. Oh, kalau gak direm lho. Oh, raking tapi kaluan. Karo biasa ae. Lho, ngesae lah kon balik anyar iki. Anyar. Lho, saiki oleh ndi kon iki? Lho, tas tuku. Aku sing tuku. Ojo bringisan kon lho, ojo bringisan temen lho. Aku sing tuku kok. Aku wis tuku iki ngono cepet jak iki ngono. Pawur. Aku tak tuku sasine Kartolo lho. Tuku nang Blontang. Hah, tuku nang Blontang. Tuku nang Blontang. Iya. Wah, kurang ajar kintel ya. Lapo?
Ngene lho iki sepedaku, tak dontang nyilih sepedaku. Iya. Terus dijelkon, ngerti ya? Lho gak ero Gak urus. Oh, kalau kene sepeda iki tak ngono. Iso. Oh, ngawur ae. Lho iki lho. Cak. Bener ku ya apa iki, Cak? Apa lah kok mendeli? Apa berdeli? Lah urusan apa kon pendeli? Pelak nyilih sepeda memang. Lah ya nyele. Ganti sepedae. Lah kon celeno. Iya. Lah jere tak balekno. Lah apa kon takono? Lah iya nang jero balik aku ditakon iki. Lah tak balekno. Ganti sepedae. Engko dhisik ta. Kok belum dhisik pae. Kok petenteng. Lah apa kon petentang. Ayo, Arane petenteng sepedaku tuh arek iki apa? lho arek sapa? Sopran iki apa? Kartolo. Kok nyilih kok dolang sopran ngono iku. Ayo, kon lah tak kekno kono. Lah kadol kon. Ayo. Kete kenapa gak kon ganti? Barane ketara ae. Ya gak diganti kete. Tapi ganti kalau aku nek goblok. Ganti ta. Gak diganti, Mas. Lah opo sepedaku kene diganti lho opo? Saya gak ketara. Oh, tidak ketoro temen nipu aku lho iki lho. Saiki terang-terangan ae bener medenteng niku salah, medenteng kok salah. Anu, salah kok medenteng. Kok iki apa? Iki ne sepeda sapa? Sepedaku. Lah iya. Terus posile. Tak cilik tak dol iki. Lah iku bener salah iku. Sekarang pangku iki bener. Salah iki, sing salah iki. Salah apa salah? Kok gak koncet maneh lho iki. Wes saiki wong liya kok dicek maneh. Pokoke nek ngene aturane tak terima, Cak. Tak repot polisi. Sebentar polisi nek ngene lho. Kon repot to. Iya. Daro. Ayo. Sepurane aja. Ayo, kowe, malah kene. Dia apa? Duit pun di, iki sepeda jalan gak sempan. Hmm. Duit pun di kok penuh. Lah mang kon dekek ndi lho. Aduh itu penuh kan. Sing piro? Sing 20 sawi. Iki lak duit teko Katolo. Iya. Kok nak ditang aku 5. Ku pura ya di sepeda. Ayo. Halo, sepeda balik. Tak wis. Aku gak sengkolo. Potongan kayak nyai ragi.